Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Riyadhah ta ora niki nggone bae. Nek pengen ngertos kebenaran. Nggih. Mulane tiyang niku pengen mengungkap sejarah. Bayangkan untuk mencari kebenaran sejarah nek ora ana riyadhah niku boten mungkin. Sebab 350 tahun yang lalu awak dhewe sedaya niku dikuasai sing jenenge londo. Mulane sejarah niku kathah sanget diwolak-walik karo sing jenenge londo. Bayangno kok ape ngerti bae niku terus pundi? Londo niku 350 tahun. Super Semar niku nembe pinten lah. Pun merdeka niku mohon mboten ngertos ngantek sak menika. Nggih. Mulane mboten nganti kelawan riyadhah mboten mungkin. Mulane cara Mas Akid Faya Rabbi bisadati tahaqqaq li isyarati. Konjo atur kawula dhumateng belione. Selain muludan jenengan pun kula ngertosi dhumateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing kados-kados pundi sedikit kathah pun kula sampaiaken nggih. Niki lumantar belione konjo atur kula lan panjenengan sedaya marang belione. Nggih. Njaluk isyarah kabeh. Mboten usah dadi perselisihan antarane kula lan panjenengan sedaya. Sebab pun jelas-jelas belione adalah pepunden ingkang sae, ingkang ngajarke kesaenan, tidak peduli dari ideologi manapun, ora peduli agamane napa kemawon. Wong urung karuan mbah-mbahe kula jenengan do Islam, nak nggih. Apa kira-kira mbahe nek ora Islam ora dihormati? Ngosek. Tidak peduli dari ideologi. Tahaqqaq li isyarati lewat rijal-rijale Gusti Allah, lewat wali-waline Gusti Allah, lewat kekasih-kekasih Gusti Allah, kula lan panjenengan sedaya konjo atur diwenehi isyarah yen boten sakniki sesuk, yen boten sesuk bar sesuk. Asa ta'ti bisyarati wa yaswaqtuna lillah ibadallah rijalallah isuna li'ad sanahdo bifadlillah. Para rawuh ibu bapak-bapak sedaya ingkang tansah kawula hormati, wonten ngarsanipun para pepunden, para dedanyang, jenengan pun ngertos pepunden Bu. Pepunden niku sinten Bu? Sing barai musyrik tak dohno pepunden. Pepunden niku eyang potra bangsa niku pepunden. Pepunden niku sing mengku desa niku namine pepunden. Nek panggonane niku namine pun. Mulane wong londo niku meden-medeni kula jenengan sedaya, aja mara kono nggone demit. Aja mara kono nggone setan. Niku kelakuane londo. Lah nek saiki isih ana sing kaya ngono berarti wong iku turunane jenengan ngertos danyang Bu. Danyang niku didarani siluman. Danyang niku didarani setan. Danyang niku didarani mbah-mbahane setan.
Jenengan percaya Bu? Percaya Bu? Jenengan pengen ngertos danyang niku sinten? Danyange mriku niku Mbah Najib. Sangka kata dah yang. Dah niku sing mengku, yang niku ingkang Maha Agung rupane Allah Ta'ala, alias kiai, alias guru ngaji, alias Mbah Mudin, alias para wali, iku jenenge danyang. Tapi nek pepundhen niku tiyang sing dipundi-pundi. Biasane pun pepundhen niku kekuasaane kathah, luweh kathah tinimbang danyang. Nek danyang niku namung mengku agami, nek pepundhen niku mengku pemerintahan lan agami. Kados bulurah niki berarti jenenge pepundhene kula lan panjenengan sedaya. Niku jenenge pepundhen. Panggonane namine punden. Wis cetha nggih. Kula mboten macem-macem niki nyuwun keladuk wani kurang duka kula. Keladuk wani kurang duka nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kawula. Nggih. Mulane kula wau pun matur, menungso ning donya niku kedadiane sangka 20 Bu. Papat saking Gusti Allah, sing papat sangka biyung, sing papat sangka bapa, sing papat saka Kanjeng Nabi, sing papat sangka pepun. Mulane jenengan ajeng napa kemawon sowan kunjuk atur dumateng para pepundhen, insyaallah nyambung manakibe kula lan panjenengan sedaya marang Gusti ingkang Maha Agung Maha Mulya lan minulya. Mboten enten sakniki sedaya kesaenan niku teng mriki. Jenengan sowan beto Sekar iki biasane niki ustad-ustad muda niki. Ana wong ngobong menyan ustad-ustad muda nih biasanya. Udah lah apa cah. Gitu. Niki tak warai jenengan Bu, ken mboten ragu malih jenengan sowan kalau Eyang Potro. Kula mboten kathah ngungkap blione sinten. Tapi tak salaman taman ala sayyidina Muhammadin wa ala Eyang Potro bangsa. Kula nyuwun alladzina tanhalu bil uqad selesai. Niki nek jenengan ngangge Sekar Bu, nek jenengan ngertos ngangge Sekar doh Trikumala Jati, keparenga kawula hamintos raya lerep nopi suwanan kawula dumateng padanging Gusti ingkang Maha Agung, Gusti Allah ingkang Maha Sampurna asmanipun, Gusti Allah ingkang Maha sedaya dayanipun. Nggih, ngertos jenengan? Lumantar Ibu Pertiwi Bapa Angkasa tumurun marang Ki Semara Bumi lan Ni Semara Bumi, khususipun dumateng panjenengan Kanjeng Eyang Potro bangsa. Kawula sowan caos bekti konjuk dumateng panjenengan Kanjeng Eyang, anak kula sesuk daftar polisi. Mugi-mugi dipun paringi dados dibarokai, dipun paringi hasil kersane Gusti. Neng ndi eleke Bu? Cantike ngono, ha? Bosok cantike ngono cah. Lha cantik lho ning basa lho. Komplit kon dhuwur mengisor, munggah meneh mendhuwur. Cantik nggih. Lan jenengan cara cah-cah pondok ora apa-apa, ila hadratin nabi, ila hadrati ila hadri, mboten napa-napa. Tapi nek jenengan pun nate ngangge niki, duh Trikumala Jati. Trikumala jenengan ngertos maknane Bu? Tri niku maknane 3, kumala maknane sampur. Kumala Jati maknane kumala sampurna sing sejati. Rupane napa? Sekar telon. Nggih. Angel lho nggih niki, angel niki angel. Rupane sekar telon ini apa? Mawar. Mulane jenengan nek ndonga niku perkarane apa sing terjadi ning awakmu? Ma iku perkara waro sing terjadi ning awakmu. Malih napa saranane? Sekali sekar napa? Sekar telon mawar lajeng sekar gading. Gading nek mbok Arabno jenenge godan sak cepete Gusti.
mawar gading terus napa kenongo sing mbok jaluk niku napa kenongo niku nek teng Quran hani maria sing mbok jaluk niku keenaan lho ngoten lho nggih. Dadi disaranokno wong Jawa niku nganggo sarana, mulane wong Jawa niku nek nyuwun marang Gusti Allah niku namine mastuhu lan mituhu. Nek mastuhu niku persiapane jenengan donga, nek mituhu niku maknane sendika dawuh Gusti. Jawa ya. Nah itu sebut bumi gonjang kanjeng langit. Lah yo cara Mas Ahid yo nganggone lagu-lagu Arabi. Langit kelap-kelap katon gitu. Nah ini kudu ngerti bumi ini itu wayahe, mulane Quran niku ngoten dalang kabeh niku nek nganggo apa mesakno wayang nganggone bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon awal sampai akhir. Nek ana salah lupute kula nyuwun pangapunten Gusti. Ning Qur'ane napa ana sing diku idza zulzilatil ardu zilzalaha gonjang ganjing uyahe metu kabeh wa akhrajatil ardu asqalaha uyahe metu biasane sepi saiki metu regane ya lumayan do wa qalal insanu malaha ana apa iki ya zaman apa iki liyane do sepi kok kene metu dhewe sebab apa sebab do eling marang Patra Bangsa nyuwun ngapunten yang tamuke putu-putune jenengan iki nek kula iso omong berarti jenengan pangestuni ngoten nek kula salah pun siap kula ngene apa nggih nek umpamane jenengan maknani Patra Bangsa niku minyake agama iki dina sing lagi ana duwite ya jenenge uyah mulane uyah niku nek mbok wae dadine hayu niku maknane urip kok uyah neh lho nggih napa nggih. Mulane uyah niku maknane hayu niku maknane urip. Aja mbok maknane meh Patra Bangsa terus minyake negara mboten ngoten. Minyak niku macem-macem sebab napa kemawon sakniku kudu nganggo uyah. Kados Pak Ustadz ngadu-adu teko Senori. Kok kono nggawa kayu marane jeble golek uyah. Lho, uyah maknane urip. Lan sing tenanan Bu. Isih panjang niki lho 3 tahun isih panjang regane coy muda niki nggih lho Kang sinten kok mboten nate ketinggal niki bakul uyah niki sareng kalih kula biasane lho ngoten lho mboten usah kuwatir nggih wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu ma la yauma idin tuhadditsu akhbaraha nek uyahe do metu kayane do metu hasile do metu kabeh aja lali karo sing jenenge muludan amin Allahumma aja ngerti sing jenenge sedekahan amin Allahumma aja lali karo sing jenenge napa iki sedekah bumine nggih napa nggih. Wong kok sampai orang sedekah bumi berarti mboten syukur kareh Gusti Allah. Napa-napa Gusti Allah, ya Allah kula nyuwun wis dikeki kowe njaluk bumi dhewe. Kok isih Allah terus ae. Lho ngoten nggih. Allah tetaplah Allah, Allahu Ahad. Nek Gusti Allah meneh mbok jali kok ngono njaluk sik karo Mbah Patra Bangsa. Dirsa Tluwuk wis tak pasrahno karo jenenge Patra Bangsa. Nek ora liwat Patra Bangsa ora gelem manakipan ngene Patra Bangsa engko dhisik
Mulane tiang niku pun lali karo bumine ora gelem sedekah karo bumine berarti dhekne wis ilang keberkahane marang Gusti Allah. Mulane wong Jawa aja sampai lali karo manakib. Manakib niku maknane bersanding, manakib niku maknane bertudung, manakib niku maknane payungan. Payungan karo sapa? Karo Mbah Potrobong. Munggah teko Kanjeng Nabi. Aja sampai lali lho ngoten nggih. Won cetha. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Tesih kirang Bu? Napa cukup? Cukup nggih? Wis cukup. Nggih. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken niku kula sithik mawon niku wae. Mulane aja lali. Mboten peduli yang Patra Bangsa niku saking pundi. Nggih. Nek jenengan pengen tanglet secara sempurna yang Patra Bangsa mboten pas kula nyampeake. Nanging sing jelas beliau adalah kekasih Gusti Allah. Jenengan kabeh niku putu-putune. Delalah tak urut-urut nggih tesih bae kula. Isih dulure bae kula. Wong kula wong Lasem. Delalah belione isih mbah saka Lasem. Delalah kula tiga-tigane sak mulut niku kula tugeni sedaya, nyambung sedaya. Kala wingi kula teng Kaliori. Teng Kaliori sing kula tukeni nggih ngoten. Mbah Mitra Jayakusuma. Lho delalah kok ngene nah. Dek sonten kula diundang malih ning gone Eyang Santi Puspa. Kula mak ngeten tok. Lho anjen dulur kabeh. Nggih pun kan ngoten nggih. Nggih pun. Lah nek jenengan golek sing pas tenanan nasab-nasab nggih nyuwun sewu. Sedaya pun dijajah londo. Mangkane nganggone kudu tahaqqaq li isyarati aja kuwatir. Jenengan pun madhep karo Kanjeng Eyang niku wau. Nggih. Mulane kula sampeake nek jenengan ngangge mantra, ngangge sekar nggih niku wau. Duh Trikumala Jati keparenga kawula haminta sraya. Lerepno pisuwanan kawula dumateng padang ing Gusti Allah ingkang Maha Agung Maha Mulya lan Minulya. Maha sampurna asmanipun, maha luhur kratonipun, lumantar Ibu Pertiwi Bapa Angkasa, tumurun marang Ki Semara Bumi lan Ni Semara Bumi. Khususipun Kanjeng Eyang Patra Bangsa kula nyuwun napa kemawon kersanipun Gusti nek jenengan ngangge menyan tak sampai ke terakhir aja mok diobong tok kabeh niku makhluke Gusti Allah. Mulane ning Quran diterang kullu nafsin 'alaiha hafid, kabeh niku wonten penjagane. Sembarang kalir, makhluk mati, makhluk urip, makhluk ning ndi panggonane cilik gede wonten penjagane. Mulane dicekel cek sang galinggang jati arane menyan. Winur jati uruping menyan. Tak jaluk gawemu minangka bektiku marang para pepunden lan para leluhur. Uruping menyan mubyar manjing marang swarga tinampan dening para pepunden lan para leluhur. Kawula nyuwun ngeten kersanipun Gusti sing muni sirik sapa? Sirik niku manggone ning ati. Mulane wong Jawa nek darani wah atimu sirik berarti wong iku sing semus. Wong sing serik berarti wong sing musyrik. Cukup saking kawula mekaten kirang langkungipun anggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula nyuwun gunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Keladuk wani kurang duka saking awal ngantos akhir kawula teng mriki nyuwun gunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan saking kawula cekap mekaten mugi-mugi pertemuan kawula dipun barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun palilai para pepunden, dipun palilai Eyang Patra Bangsa lan eyang-eyang sanesipun ingkang boten kumau kala sebut asma-asmanipun setunggal-setunggal. Mila nika panjenengan sedaya kula nggih nyuwun pangapunten. Boleh wonten kata-kata kawula hadir kawula teng mriki kula wonten salah lan luputipun saking awal saking akhir kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Suradira Jayaningrat lebur dening pangestuti rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.